Kamu itu dibilangin kok ya. Yang koncone yang lemu. Gih. Sopo? Kuwi sapa? Lho lah ya aku takon. Maksudnya sing iya busit. Kuwi sapa? Aku gak ero. Sinten Gus sing lemu? Supe kula. Ya kuwi sapa kuwi? Ya sapa kuwi? Aku malah lelok pisan aku. Coba. Busit tidak bisa dijebak. Baling-baling bambu. Jarwo ketemu Adit. Jarwo nyelok Adit. Adit, kamu itu dibilangin loh. Aku kan sudah bilang ya. Kamu itu jangan madul sama Madul ki lho apa? ngeblank, Pak. Ngeblank. Bang Haji piye? Bang Haji. Jarwo. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Suaranya apik ya. Api, jenengan tumbas. Lho, tumbas gitu.